Bismillahirrahmanirrahim. Jadi aku ane kadang wong soleh, aku yo ono salah. Mereka terlalu pasif, napa? Pasif. Bermangan, rokokan wes seneng. Bermangan sapi ini metu wes seneng. Jagungnya panen wes. Yo ape? Wong lu yo soleh tenan. Tapi akhirnya kan gak bertarung, kan gak fairnya gini ya. Ketika misalnya Cina itu nganggap Indonesia objek dagang. Ya, Portugis, Indonesia juga jajahan, Inggris juga gitu. Kan enggak semua orang itu menganggap dunia itu enggak tempat berebutnya, enggak tempat berebut. Nah, itu kalau orang Ansor, orang-orang petani itu enggak cukup kok kompetisi itu. Karena melihat dunia itu enggak tempat berebutnya. Sementara orang yang enggak benar kayak dulu Inggris, Portugal, Jepang menganggap Indonesia apa? Tempat berebutnya. Nah, seperti ini itu harus jiwa besar untuk melawan mereka itu satu. Jadi kampangannya kok enak gitu loh, kita sebagai objek tidak sebagai subjek. Itu ya sing iso kompetisi ngono iku kures apa? Kures. Ana wong Arab itu yo hebat tenan. Ning Inggris wong paling sugih termasuk Dodi Al-Fayed. Engko ning gone Amerika sing nguasai Nasdaq, sing nguasai opo kadang wong Arab. Jadi nomor kok Cina wis jajan ning ndi-ndi, sing iso nyaingi wong Arab. Wong sugih ning Amerika, ning Inggris mesti wong Arab. Buat sing tuku Manchester City itu kau mesti wong Arab. Misalnya sing mimpin dunia aku kowe ya, emang sapi ini lahir sewenang, syukuran sapi ini lahir. Wes wes itu yang ngedok songon sewenang. Ya soleh, nopo nak soleh ya soleh. Tapi ya emang orang anggap dunia itu tempat kompetisi, apa tempat kompetisi. Ane wong itu cocok be wong ambisius. Emang ala imah minggu race, nopo ala imah minggu race. Kayak ngelang koyo koyo sinten Umar bin Abdul Aziz zaman itu wes ambisi zaman zaman itu wes dia duwe delegasi ilmiah nggih ra'isul bi'tsah al-ilmiyah allati fa'athaha Umar bin Abdul Aziz ila Afrika litaklim wa tahdzib min fuqaha at-tabi'in masyhurun fil ilmi wal fadli. Akhirnya Abdul bin Aziz mengundi syahidah Fathal Andalus wasakanal Kairuan. Beliau menangi Fathal Andalus. Yo terus urip ning kono koyo rumane melok Maghribi. Saniki melok Maroko. Iku daerah Ibnu Khaldun. Jadi artinya suatu saat tahun 700 atau 600 lah Ibnu Khaldun barokah Abdul bin Yazid sing zaman iku barokah Umar bin Abdul Aziz. Iso mbok bayangno. Wong kuwe era modern ngene wae pojoke Singapura gak ro. Dal Singapura lore Jakarta. Padahal kanca-kancaku wis nak ngopi ning Singapura. Kalau nanti ranjarak ke Jakarta ketemu kancaku suki. Ya wis ngopi di Singapura. Itu Singapura tenan. Cara mereka yo parek wong Jakarta Singapura jam paling tiket pinten 1.200.000. Berarti PP mau 2.400.000. Terus balik meneh. Ora ndak kuras ya berarti. Angger kowe iso ngopi ning Singapura yo ora ndak. Mesti pikiran 1.200.000 gurep pondok setahun. Repot. Nah, selera-selera fakir yo repot. Wis kene cocok ora cocok kudu yo ngakoni jasane wong-wong ambisius. Gak ngono yo ora ono napa Fathul Andalus napa. Coba bayangno Mekah tok Maroko iku sadhuwe ra karo. Wong Mekah nak ndarani Maghribi, wong Mekah kok waduh iki barat nak dari napa barat. Kok bari ku wis perbatasan mek Sepa Spanyol apa Casablanca. Pun ono mon napa tok selat bil harus niku. Iku waduh. Ya mulane ketika ne Nabi ben sing mimpin iku wong Quraisy, wong Ansor ra ngono ta. Kumpul mau sing mimpin wong Ansor senajan to saleh niku terlalu pasif napa? Terlalu pasif. Tapi nak sing mimpin wong Quraisy niku manjen kalau makalah sing apal iku makalah Sidina Ali. Fakubhanakum hinasirtum ghoradon yurma. Eling-eling apa? Fakubhanakum hinasirtum ghoradon yurma. Aku tak eling ini. Kalau apal, teke persis seperti itu. Fakubhan mongko elak banget lakum kedua sirokat. Iku ketoro nak Sidina Ali ku Quraisy, napa Al Quraisy. Fakubhan mongko elak banget lakum kedua sirokat. Hinasirtum nalikane dadi sirokat. Kowe dadi ghoradon ing sasaran tembak. Yurma kang den sejo apa horot. Jadi wongmu termasuk elek-elek wong iku nak posisine horodon yurma. Mulane iki senajan to saleh ku nak kuno ngene iki ya ono dosane. Dosane apa? Ya dosa pasif. Ya jajal misale wong Indonesia ku saleh kabeh kepen kaji kabeh. Terus wong kono akabeh ora kepikiran gawe pakaian ihram.
ora kepikiran gawe seragam haji. Sing kepikiran Cina, kira-kira sing sugih sapa? Cina. Nah, ana santri terus ambisius, wah iki KBIH sakmene nak tak doli klambi piro, darani ambisi, kedonyan. Padahal nak iki kedonyan lumayan sing badhe wong Islam. Artine ngene. Sampeyan delok sampeyan nak wong kaji-kaji, wong anggere sajadah mit en Cina, mit en Cina. Mergo Cina ketika ora wong kaji dianggap horodon yurma. Sasaran empuk dadi bisnis. Sementara orang Islam kan usaha mikir. Mulane gue nanti konco ambisi sembarno nak menawa duwe darah kures. Darah kures iki rontok-rontok kures-kures abal-abalas pokoknya rontok bener. Lah wong khusyuk ya kudu istighfar, tapi duwe sisi salah mau ngerti-ngerti dunyo dikuasai wong liya. Mergo dekne khusyuk, sapine lahir syukuran. Mondok puluhan tahun mau takok beritane pitike ngendok piro. Dadi saking konake wong kan yo lucu. Tau mulang mu'in di pondok, Ustadz bareng mulai takok bidiknya ngendok. Ya apa, nak dulu soleh ya apa. Tapi ada sisi salah menganggap dunia itu dimbarno dari kompetisinya non-muslim. Iku faku bukhanakum hina sirtum horodon yurma. Buruk sekali ketika kamu jadi sasaran yang dituju. Maksudnya kue ora subjek tapi objek. Cara terjemahan bebas apa? Kue ora subjek tapi apa? Objek. Saja ni untuk bener orang Madura tu, tapi kok terus enak itu sekarang waktu negara dia dijajah, terus dirusak bahasa ni. Nah, Arab ya bahasa Madura, dia mula paling dia bahasa. Kalau nanti tengen cukit, tengen Malaysia, Madura kan? Neng negara Malaysia, neng pasar cukit tu orang kau neng cukit, kau neng Madura, ngomong neng Madura. Semua Malaysia sih di negara bingung. Mereka nanti ngomongnya apa? Madura. Saja ni serontak api. Tapi aku mau jajah, mau menguasai lah jelas. Ayo nabi ya, jadi nak taruh. Jadi eling-eling ya. Mulanya kau yuk kulorian tentang Jogja lagi pikiran mana. Kak nak kau yang rosso ngalim. Kudune aku nyuasana no ngalim neng daerah sing bonggoni. Kadang kita coba contoh gampang paling gini. Orang NU itu rata-rata alim. Ngaji mu'in iso, takrib iso, tau mondo. Tapi terus pasif. Sono kelompok tertentu ora iso ngaji tapi amen dakwah wae. Bareng iki dhe pengaruh sing iso mucumuin ngamuk. Ora iso ngaji kok dakwah. Sing dakwah kan akhirnya dhe pengaruh jenenge aktif, no? Sing iso mucumuin mok kluna-klunuk ning omah terus bareng ana wong dikomentari, ana wong ora iso ngaji dakwah dikomentari. Ngerti-ngerti kan tetap kalah secara pengaruh. Piye-piye Allah di tradisi ngesahno manjada wajad. Ora iso ngaji lah kan aktif, tetap pengaruhnya besar. Sing iso ngaji mok kluna kadang mau ijil-ijilan ake sampai kacane amit amit ini bisa ngomong-ngomong yang ketemu kacane debat perkara itu jenengnya ake apa ngomong maju ya mau debat perkara jenengnya apa ake ya ngomong-ngomong bapaknya sih jenak nopo kok ke debat ya iling-iling ya aku orang kures deh seperti itu makanya lo kadang nangis kan anda lo haji musim haji kadang nangis sajadah itu, silas-silas itu sih mit in Cina tasbih tulisannya mit in Cina karena ketika melihat jutaan orang haji jadi horodon yurma tapi sementara misalnya orang Islam santri kok terus nekuni bisnis itu jari ke dunia ya aku itu rauh sangun ya pokoknya nak isa itu fakub khandakum maksudnya isa ini dawe sayyidina albi fakub khandakum hi nasirtum horodon yurma misalnya orang Indonesia ini mayoritas Islam kita harus menjadikan Islam itu objek juga sekaligus subjek. Maksudnya objek, nah orang Islam seneng ngaji sing nyetak kitab aku. Nah orang Islam seneng ngaji sing mulang aku. Kowe kudu dipikiran ngono. Nah orang Islam seneng ibadah sing mulang aku. Kadang-kadang wong alim ora seneng mulang. Bareng diulang Islam kota sing rapati iso ngaji gak trimo. Rata ngaji kok mulang. Lah ki dhewe opo wae mong. Ki mau mendulan anake. Terus ribet no. Ane kadang wong soleh iku nyuwun sewu kadang dhewe soleh kulo nak kulo tapi anak en wakal bulat ya ono unsur salah ini iku nganggep dunyo ora sebagai tempat kompetisi padahal orang lain berkompetisi akhirnya Islam dadi horodon yurma dadi sasaran tembak dadi eling-eling ya tapi faku bakhandakum hi nasirtum horodon yurma kamu itu buruk sekali ketika mau kowe dadi objek. Ya eling-eling ya. Jadi wis dunya ila yaumil kiamah. Lah iku kuras. Sing diselira akhir yo baru kae wong kuras kabeh. Mulane kanjen lah saiki hadis ngono di soal mbok wong Islam-Islam sing gak pati iso ngaji. Ala imam ing kuras iku berarti nabi asobiah, mosok milah wong
kures dong. Gue ora tau ngaji, ora kecangkeman, ora ngono maksude. Mbeko sing duwe selera dakwah himmah iku tiyang nopo? Lah nang kok misale sing mimpin misale ra kures yo minimal bermental apa? Kures. Tapi ada master percontohan apa? Ada master percontohan. Umpama sing mimpin uga Umar yo ora iso nalokno Romawi. Pertama Romawi sing ning Palestina sing nalokno era Umar bin Khattab. Kok duwe selera? Cara sing mimpin wong Ansor mungkin wis wong dijak qanaah, dijak apa. Meskipun ya itu punya kesaliannya sendiri, tapi ndak dalam konteks riasa apa, ndak dalam konteks riasa. Mulane Abu Bakar senajan to soleh-soleh wong, matur ning wong Ansor, kowe iku wuzaro, aku ngakoni kowe soleh, sing rumat aku kowe, sing rumat Muhajirin kowe, tapi kowe tetep wuzaro. Tapi kita ini pemimpin. Itu kan ndak lazim seorang Abu Bakar yang terkenal sopan, beliau kowe iku jenengan semua tetep wuzaro. Yang mimpin itu kami. Jari sinten Abu? Nah, karena Abu Bakar punya darah Quraisy, apa? Punya darah. Ya, faham ya, jadi wong ibu. Ya kayak contoh ini, contoh gampang. Gue nak serah rasanya di kiai. Kadang wong di pondok gede terus. Orang soleh kepikiran kayak warung kopi, gak kepikiran. Jadi kadang saya rapati soleh kepikiran. Akhirnya apa? Gorodon nyurma. Akhirnya kan jadi ribet. Faham tak maksud tuh? Lah ya, misalnya ngono kan, misalnya orang komunitas orang Islam banyak acara apalah di mana. Semua soleh ra kepikiran ge warung misalnya, sing ra soleh kepikiran. Akhirnya kan berarti kesalian ini jadi gorodon yurma, tidak subjek. Ya engko nak sing sugih, sing rapati soleh kuwi ya ribet. Paham? Paham to sing maksudnya? Ya seterusnya di semua. Padha misalnya pemerintahan itu gorodon yurma, sing ra soleh do iso njabat. Akhirnya ngendalekno Indonesia. Sing soleh mau kelunak, lunuk, gak iso ngendalekno. Itu enggak boleh ya. Eling-eling dewe Sidina Ali nak iso iku urip apa? Elek banget faku bahannakum hinasirtum horodon yurma. Ku elek banget nak urip menjadi targete orang lain. Tidak harus dalam masalah perang ya kompetisi apa sih? Iku mau kemana dulu terus. Ya mau misalnya wong kebutuhan kitab tuh banyak. Terus Cina kepikiran nyetak kitab. Sing gede wong soleh ora tau nyetak. Ah tuku penak. Ya kan terus ribet. Ya, jadi mana kalau kadang setuju, orang kudus itu. Awak jadi nak darah ni sing soleh, kecikang. Awak tak bagus yo tak. Jepulah sing dibantu roda kah? Yo orang itu tengok. Ono lumayan. Ia menjadi cik masyur, Jafar Sotik mati-matian. Kepengen kudus itu bangkit dagang. Lagi anggap aja syariat benora jadi horonton irma. Ya, jadi lingi-lingi sama Marwan Abdul Aziz wes dua delegasi do Afrika. Jenenge Al-Bi'tsah Al-Ilmiyah, delegasi ilmiah. Wis bayang no kan Afrika sak parek-parek kaya Mesir, padahal ya aduh tenan kok zaman iku lho. Ya napa? Zaman iku wis ndek delegasi ke Afrika ke Andalus ngendi? Andalus. Ismail bin Ubaid radhiyallahu anhu al-ma'ruf fi tajirillah tufiya hoyan fi sokolia yang lebih istiwa sokolia sanata sitin wa mi'awa wa min al-Bi'tsah al-Mazkurah itu. Khalid bin Ma'dan al-Kala'i radhiyallahu anhu Abdillah al-Khimus min fuqa'i tabi'in wa ayani qal adrok tu sab'ina sahabiyan. Ini cek periode tabi'in kabeh. Aku metu'i 70 sahabat karena yusabdihu arba'ina. Karena ono sopo Khalid yusabdihu maca tasbih sopo Khalid arba'ina ing 40 apane al-fatasbihatin filyaw. Jadi sedina maca tasbih 40.000. Kowe 33 e gegere ra kon. Suwan wa cucu alhamdulillah. Tak hitung lagi 9 cucu. Alhamdulillah tak hitung lagi 8 wis Allahu Akbar. Wis kok urip ngono ya. Ya tak khusnudzon mungkin jumlahe sakmono tapi atine maca tasbih. Jadi apa kana yusabbihu arba'ina alfa tasbihatin fil yaum. Wabakialan karek apa yuhariku asfu ahubat wabakialan tetep sopoh Khalid iku yuhariku ngobah-ngobah ada sopoh Khalid asfu ahu ada yang mau isba ini pokoknya asbu, usbu, isba ini sami pokoknya harokatnya asbu, isba, asba ini sami mana ini putri? Driji asbu ahu yang driji ini Khalid bakda mauti sausi kabun jadi sanggeng suwe ini mau coba tasbe itu kabudut itu ingin driji ini gue langsung mandek mati yakin ya. Mencet tasbih walu ae kok. Malah iso ae diarani bodoh niku. Mergo jumlahe telu-telu mau dadi walu. Wis muga-muga terus pura pangeran. Terus pura tenang ae. Ya Khalid tuh sangat seringnya maca napa tasbih. Niku wis kapundhut iki cek ngeten to. Mergo sak urip-uripe
Maca tasbih kan ketika kabudut wa baqiya yukhariku asbu'ahu ba'da mauti. Ya bingung dokter iki mau dipendem cek urip, darani cek urip wis mati. Tapi drijine iki cek. Cek obat-obat koyo zaman ning donya maca napa? Tasbih. Nak gue gak mati melet-melet kakan mangan. Ribet. Ah, gak keramat blas oh. Keramat. Mate, mare ini mati ngono iku ora usah. Oh, dadi maksud e iku babagia iku kabundut, iku drijine sik. Oba, koyo posisi wong maca. Tasbih. Babagia yu hariku asbab. Iki saya sebut masalah ana fikih. Boleh gak? Bolehkah menguburkan orang yang ada amaratul hayat? Oh, bolehkah mengebumikan orang yang masih punya amaratul hayat? Yaitu apa? Jemarinya bergerak. Sitok enggak boleh itu berarti hidup. Sitok oleh cahaya itu perkara keramat. Baru ira dipendem-pendem ngono terus wa wabakia yuhariku asbuahu ba'da maut. Yo tak ijazah iki nek aku pengen ngono sedina maca tasbih piro? 40.000. Mulai saiki nganti kok mati. Ora mung sedinotok pisan mboten ngene mulai saiki maca tasbih piro? 40.000. Engko nek mati dicimoba. Engko tak deloke no. Boleh kakan buka telo. Jadi ning donya meniti di jagung akhire drijine obat. Orang kakan mau coba ribet. Uang nak rasa oleh rugi. Paling di prestasi uang nafsir ya begitu. Serah usah. Sing umumnya uang nggak mati, mati aja serah usah. Serah usah aneh-aneh. No? Wakat mata sanata salah sinami akhir jalur sita. Soalnya kalau berbalik matur, bukan angker Bukhari Muslim sadanten kersong riwayat. No berarti orang keren. Apalagi Al Kutubus Sita kersong riwayat. No sini akhir jalur sita. Lalu kalau suwon gitu, senang contoh sama soleh atau maksiat, urip anteng, tetap kudu tetap dungo robbana ulamna. Piye piye baru kai soleh sing punak kluno iku, dadi no cino iku, dadi no Islam iku objek, wong wong fasek darani kita ya objek. Yo mau misalnya ke kaji, ngapa lo dungo kaji bareng Arafah nangis. Yo bener. Tapi kue terus ramikir, pakaian ikhram sak meneus singgah we cino, tasbih singgah we. Cina bareng ngerti jumlah wong haji pikirane Cina iku memanfaatkan kowe dhewe ra kepikiran. Sementara wong Islam sing rapati soleh seneng dagang, seneng mlepok malah kadang ngono iku kepikiran. Senajan to nggo khadzun nafsi gak apa-apa, sementing keuntungane mbaleni wong Islam piyambak. Senajan to kepengin adol ya kepengin sugih dhewe khadzun. Tapi kan lumayan, napa? Lumayan. Kekayaan beredar ning wong Islam. Sing soleh-soleh wis ora ngurusi ngono. Lah iya mulane kowe senajan to soleh ngono lah tetep donga Rabbana zalamna anfusana. Piye-piye soleh ngene iki dadekno wong liya diperlu. Paham ya? Mulane agak klunak-klunuk rapat swargane abot ya ngene. Ora ana ilmune blas no. Ora ana ilmune. Mbok mangkel ya dosa wong soleh kok mbok mangkel. Mbok dukung gobloke lho sing ora nguati. Nah terus biar Gus Rabie biar aku mau omong air, biar saya tersinggung. Biasa wae, ngomong salam liane yo akeh biasa wae. Salah nongol nih tersinggung, salah liane yo wes akeh. Karek nambah itu, kadang ngono ngomong solat salam terus gua astagfirullah. Rumang sam salamu ikut tok. Salah liane yo akeh. Ya maksudnya jadi rawleh ya, oh, ileng-ileng ya Dawi Sidina Ali. Kalau ini aku pengagum makalah-makalah makalah Sidina Ali, Abu Bakar, Wais Danten, Abu Bakar, Umar, Usman Ali. Nah ngendikan itu simpel. Faku bahanakum hinasirtum horodon yurm. Aku itu cek banget ketika aku udah ditar. Jadi kata setengah kota lah misalnya. Kadang non muslim gak sekolah unggulan, wong wong fasek lam yusolli walam yasum gak sekolah unggulan, sing wong soleh soleh kuna kuno mau titip anak eneng kuno kan nggak ngerti mau dikelola apa, atau setengah soleh tapi ambisius gawe sekolah Islam unggulan sehingga terus ya terus keren. Lu kalo nih ngerasa nih kan, kalo kan teng kota, kalo termasuk derek lah misalnya, yaitu tadi kadang-kadang rumah sakit elit itu milik non muslim. Tapi orang Islam-Islam sing ambisius kan akhirnya gawe CIH, gawe macam-macam yang gak kalah elitnya. Sipun pas rapat orang soleh kan gak nyaman, gue bakasannya duwe. Kenapa? Duwe. Wadang nak rapat, kita butuh uang 70 miliar untuk bikin rumah sakit internasional. Terus aku kurung pitung puluh miliar tuh pirang kesek kan. Mau nama lah kesemper kan ribet.
Tapi wong Islam jenis iki sing iso kompetisi ambek mereka. Ya maksudnya kalau mau cerita, ya orang dukung sampean ngono ora, maksudnya cerita. Senajan to kowe saleh iku tetep istighfar. Ada perintah Islam yang kadang kita tidak mengindahkan. Ya mau mergo kowe dadi horodon yurma. Ya pas kaji-kaji wae. Cucuk bareng tuku jajadah mid engine. Engko tasbe mid. Ya kan pikirannya kan cara malaikat Jibril kan terus kowe wong Islam ya apa wae dengan tasbe. Tapi kok wong Islam misalnya ambisi jare kedunyaan ya ribet to. Oh, menanak nong Islam kedunya harus dukung. Yang gerai ini sebab hoki, dukung. Kecuali rai ini ragu hoki, malah utang terus tanggane di bisnis buat doni buang air terus. Jelo rai ini se daftar, jelo yang feng shui, jelo rai ini rai opo. Takut nolah lahir pas surup tau rai. Ya misalnya lahir surup berapa opo, enggak diruat, apa? Diruat bek tasbe ora tak kok neng gonis goro gitul buat tenun itu wajak nol tasbe mirom 40,000 nggak setan era hilang benar. 40. Tapi ya cepet ya anak model kangkang ya cepet. Tolong pula. Tolong pula telu sering tak hitung. Wis songo wis ganti. Swano buan terus cucuk salam. Sri. Ya pancen maca tasbih ora wajib 33 wis tak tek oil ngono senjen 33 ku sunat. Wong dasar tasbih sunat pemenah jumlah. Sepiro-piro gelem maca apa? Muslim bin Khalid